Bahasa nama mung nyawa kaya wong ancek-ancek eri. Lah iki engko nek nganti ora lucu ora dijak meneh mak cilaka aku iki. Nyatane wis lucu banget ki sampean iki mau. Lucu jare sapa mengkis-mengkis kok lucu. Lah sampean dadi dalang. Ngapa? Dalang ning jagung kaya ngono tok kok. Lah ning ngendi wae sing jenenge dalang ya ngedep kelir, nyulahke wayang karo omong ning ndi ya lungguh ngene iki. Ning jenengan ora menghormati karo Pak Hanafi. Kok iso? Wong ditanggap kok malah madhep rono ora madhep sing nanggap. Loh, lek dalange nganti madhep rono ki malah ngowahi pakem didukani karo para sepuh. Ning ndi dalange ya ngene iki. Iki carane siar agama ya ngene iki amar makruf nahi mungkar liwati media wayang mantul ditampa karo sing mirsani ning kono, ngono kuwi. Dalang. Dalange wis kayon madangkarae wis. Nun sewu kene. Ngopo dadak kok sembah? Bumi kuncang-kancing langit klep-klep katon pinten Pak Cahya pun tadi sementen mawon. Lah cancen yo. Dalang iki dasar gawe ringan tur bayarne larang. Sik, aku protes. Kok iso dalangi ringan? Nun sewu. Organ tubuh dari seorang dalang kabeh nyambut gawe. Iki uteke mikir, mripate nyawang kelir. Iki lambene iki omong terus sawengi utuh, tangane nggerakake wayang, sikile ngeprak, lek nganti ngeprak kleru iso malah ngeneki ndok barang. Ayo ngono kuwi. Nek kene iki lek sajen ndok maktes ngono lho. Ora, batin karo lambemu ora padha kok. Kok iso? Ndokmu, ndoke sapa? Ndok sajen, kowe ora tau ngerti sajen. Ora wae tetep dalang ya ringan tetep gaweane ya. Kok iso? Lah ya ringan apa ana bar dalang sampean kok mikul debok. Lho gaweane dhewe-dhewe. Lah peniti ngopo ya ngusingu debok, terus ngringkesi wayang, ngringkesi gamelan, dhewe-dhewe. Ya tetep ringan wae ya. Kok iso ringan? Lah iki nyatane mung ngomong tok ya bayaran. Lah lek ngono ringan awakmu no malah. Lah ngopo? Sampeyan metune lak ngger limbuk cange karo goro-goro tok. Lah iya. Lah aku sawengi utuh kok. Oh. Perkoso aku. Lho ya ora tetep perkoso dagelan. Kok iso? Dagelan tonton madhep penonton kaya ngene nek ora tetek atine iso lara tipes. Kok hubungane apa karo tipes iki? Kekuatan batin, Bos. Oh mentale ya. Lah iya. Dadi pamane jenengan dagel, biar sing mirsani seneng no, sampean pamane medun rono piye carane mlaku? Pamane penonton seneng keplok wah gareng lucu banget, medunmu piye rono? Lho mencolot. Mencolot no. Lah ngapa mencolot? Lho banget bungae. Saka bungae. Lek pamane sewengi enggak lucu blas medunmu piye? Medunku? Mundur. Lah ngono ki ngapa kok mundur ngono kuwi? Isin ya. Nek sing baku ki lak tasakurane Bapak Hanafi. Tasakuran Bapak Hanafi ngaturaken gunging panuwun alhamdulillah. Kala rumiyin digelar wonten Demak. Leres. Saniki digelar wonten Semarang. Nggih. Kota Semarang alhamdulillah saking Wonosobo dugi mriki ya nek diomong adoh ya ora adoh. Heeh. Mergo ya aku wis udakara wis kulino wingi ning Pudak Payung. Terus maju sithik ning alhamdulillah kasembadan sowan wonten dalempun Bapak Hanafi. Pedalangan ngene iki. Alhamdulillah menika dalemipun masyaallah. Ming sak saka miliatan. Oh saka ngen pendopo mau. Nggih, ngen pendopo dalempun Bapak Hanafi aku. Wah, aku ngene iki. Aku ya duwe pendopo ning omah sine, Pak. Alhamdulillah. Ning ora sombong ngono. Pendopoku nek Pak Hanafi menika sakane nun sewu ming sekawan. Ngen kula menika sakane 20, Pak. Pendopo saka akeh. Mboten ateges kok pripun-pripun menika mboten. Pak Hanafi menika sakane ming sekawan ngen kula menika 20. Saka akeh kayu sugih kayu. Jare sapa? Lah nganti 20 no. Wong pendopoku doyong terus tak dianu apa jenenge? Pring ngono tak sangga pring ngono dadi 20 ki akeh. Arepe roboh dadi. Iya. Ya alhamdulillah saged pinanggih panjenengan. Mbak Yu Limbuk, Mbak Yu Cangik, sinareng kalian kanca-kanca Madanggara sowan wonten dalempun Bapak Hanafi kanthi ujug menika tasakuran. Leres. Tasakuran menika sura utawi sura menika surasaning rasa dadi Bapak Haji Hanafi dalasan ibu sagutrah kulawarga ngedhakake rasa syukur marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Leres. Garenge adate pinter oncek-oncek. Gandeng ingkang nimbali Bapak Haji Hanafi, apakah penjabaran dari nama beliau Pak Hanafi? Lah kira Kang Senan mau ngene mburi. Lah ngapa dadak Kang Sen barang? Sing jenis seniman saiki kudu cepat, tepat, akurat. Iya. Ayo. Cah kene wis kok Wonosobo aja isin-isin ki Wonosobo, Mas. Ayo, Haji iki tegese harus amanah jalankan ibadah. Wah, pinter. Haji ya kuwi HAJI kuwi harus amanah jalankan ibadah. Oh. Kok Sorry. Iki penjabarane iki
Persuku kata kok. Oh iya, lah kok gandeng dadi siji kok. Lah iya. Lagi Hanafi. Wah iki nek nganti meleset iso cilaka. Cilaka tenan kowe, ra iso mulih kowe. Prabayaran apa wong wis dilunasi kok. Wah iya. Gleleng kowe terusan kaya. Kali Pak Hanafi pokok beres. Nggih. Lah sapa ngerti lek kowe pinter menerjemahkan asmane Pak Hanafi, engko ditambahi meneh. Lho mesti. Heeh. Tambahi saka kon ngusung dhewe nganti tekan Wonosobo. Ora apa-apa. Ayo. Hanafi ha. Ha kuwi Handarbeni. Handarbeni kuwi tegese kita mempunyai rasa untuk memiliki. Dadi duweni rasa gedhekke rasa syukur marang Gusti Kang Wasa kanthi gelar Inggit Purwa ya kuwi kanthi acarane tasakuran ya kuwi suran. Nah. Persuku apa per huruf? Ya per huruf. Oh ya wis, wah angel men iki malian ya. Ya alon-alon sik. Angel rasa garap. Mumet lho aku mikir kowe. Mumet preso. Abot tenan ora. Abot ya rasa junjung. Repot. Repot ya wis, rasa duwe gawe nek repot. Kuwi tegese beliau sebagai pemimpin. Beliau selalu amanah. Amanah menjalankan sebagai tugas-tugasnya. Salah satunya menjalankan visi dan misi untuk pembangunan negara Republik Indonesia. Oh iya, mergo panjenengane ngen pembangunan ya. Pembangunan. Dikeploki lho. Iya keploki kaya Dara. Tegese memberi apresiasi ning awakmu. Nggih, tegese beliau selalu menjalankan amanah dalam mengemban tugas, juga amanah untuk menjalankan ibadah. Leres. Ora mung agamane ning klebu budayane buktine wayangan. Leres. N kuwi nampa rejeki dina iki alhamdulillah Bapak Hanafi nampa rejeki luweh. Mula awake dhewe iki diundang mrene kanggone panglipur konjuk sedaya warga masyarakat. Pinter. Iki tegese amal. Bapak Hanafi gelar Inggit Purwa kuwi ya kanggone amal ibadah supaya kanggo besok, kanggo sangu yen wis pundhut dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Iya, Terus saiki F mutiar kowe F. Fancen dina iki dadi ora enek fancen ora enek. F ayo. Aja dipleset-plesetne, ayo. Lah ya fancen. Ora iso, ora. Aku celat to. Ora entuk ngangge celat. F yo F ora. F ki tegese filosofi, Pak. Waduh. Filosofine piye? Iki beliau sebagai pemimpin. Sebagai pemimpin keluarga, juga sebagai pemimpin PT Puja Perkasa. Beliau menerapkan filosofi. Niki ora kok ateges sarum niki mboten. Beliau menerapkan filosofi alat kelamin laki-laki. Hubungan kok iso? Aja saru lho. Niki mboten ateges saru Pak Hanafi nggih. Niki nun sewu iki sebagai filosofi. Ana kuwi ana telu. Piye? Siji, nadyan ndelik panggonane ning akan tampil tegang dan tegas saat dibutuhkan. Oh iya. Loro, menyerang lawan tidak dengan kekerasan tapi dengan kelembutan. Wah. Tegese menyerang lawan apa? Menyerang lawan antar CV. Sokolo ki kadang CV kono kaya ngene, CV kene kaya ngene. Piye Pak Hanafi mempertahankan kualitas CV PT Jaya Perkasa. Puja Perkasa. Iya, oke. Elak. Ngono lho. Wis telu ki mau. Ping telune, jika sudah mencapai klimaks akan mengecilkan diri, tidak membesarkan diri. Ora sombong. Tegese ora sombong. Katitik bisa Bapak Haji Hanafi bisa melekat menyatu dengan masyarakat. Tepuk tangan kunjuk Bapak Hanafi. Iya. Apik, Jas. Urung rampung I. Ini buktinya. Lah nek mayarmen ora. Lho, iki dijabarke apa ngono lho. Lho, iki ya ora neko-neko. Iki buktine. Buktine Bapak Hanafi selalu menggelar Inggit Purwa sebagai wujud tanda rasa syukur terus karo ya aweh rezeki karo sampeyan. Ya awakmu barang. Oh. Tatin barang. Oh, ya tin. Ora rampung teko semono. Pak Hanafi tidak akan sukses ketika tidak didukung istri yang setia dan taat dengan doanya. Nenggih Ibu Maimunah. Apakah Maimunah? Oke. Oke piye? Ayo. Maimunah.
ki tegese maju. Maju kok maju apa kok? Maju pikirane, Pak. Oh iya. Nek ora tetek-tetek ditinggal Pak Hanafi tugas, ditinggal keluargane tugas. Ning beliau selalu maju pikirannya mergo apa? Beliau sebagai ibu rumah tangga, najan ditinggal ning ndi tetep setia kepada Bapak Hanafi. Wah, cocok. Im. Oh, Im. Oh iya. Maim Munah. Oh iya. M-e double malian. Lah iya to ya. Oh iya wis, manut awakmu wis. Im ki tegese imbang. Imbang ngopeni keluargane, imbang ngopeni karyawane. Katitik karyawane iku ora mung cukup 100 Pak Hanafi. Wah, kok yo ngerti awakmu? Yo ngerti. Kus-kusan. Wah iya. Ya to. Terus jelitawene 3. Jalan tol. Wah iya. Lho piye? Ki nek ora pinter ngopeni carane iki karyawane, meminit ki iso bubrah ra karu-karuan. Dadi imbang membantu Bapak Hanafi. Mu ki muga-muga didongake Bapak Hanafi kalian Ibu Maimunah dadi keluarga kang sakinah mawaddah warahmah adoh saka jelantahing kanapson. Waduh. Kangge jelantah wae kang goreng awakmu ae ora kuwi. Baraku kowe. Nah. Nah iki. Tunggale mau wis enek kuwi. Wis enek tunggale mau. Nah iki ya tegese narima. Arep dikeki akeh ya narima, arepe dikeki sithik ya tetep njaluk meneh. Ngono dadi ya tetep narima, Pak. Kabeh iki kepiye carane awake gedheke rasa syukur marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Saiki njajal rada cepet. Apa? Rada cepet. PT-ne lak Puja Perkasa. Puja Perkasa. Rada cepet. Ayo. Perkara bener salah kuwi keri. Sing penting cepet. Ayo, sing penting cepet tur ngawur ngono to. Ayo sip. Ya ora ngawur ngono kuwi ditanggap kok ngawur. Puja Perkasa. Pu kuwi sebagai pujian. Pujian apa? Pujian marang Gusti Kang Maha Kuwasa, awake dhewe memuji marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Muga-muga sik PT-ne Pak Hanafi kuwi lancar tanpa halangan seperti jalan tol. Oke. Janganlah dihiraukan perkataan orang lain. Marilah kita hidup bahagia. Oh iya. Ra apa-apa penting cepet. Sing cepet per. Apa parper. Persembahan pada malam hari ini Bapak Hanafi itu kepada warga masyarakat dan juga para karyawannya. K iki karep. Bapak Hanafi duweni karep muga-muga pikantuk wahyu-wahyu ning kabegjan, wahyu ning rejeki, muga-muga atus saka janteng kanapson. Terakhir saya rukun warga masyarakate, ya saya rukun keluargane Bapak Hanafi. Wah iya. Ape garing wah jan. Sing penting golek pangan dhewe-dhewe kok ya. Lah kono ming akon kene mikir ndlamput. Wah, ya ora ngono kabeh duwe kewajiban dhewe-dhewe kok ya. Aku sing ngompani awakmu sing mangan lah ya ngono kuwi pase. Ora. Ngompani apa wong ket mau urung mangan kok. Kowe ora ngajeni karo panitia, kanca-kanca dicawisi prasmanan ning kono. Daran apa wae enek. Daran apa wae bakar enek. Lah iya wong mau ana nila bakar panitiane jos kok metu kopi, metu teh, terus mau aku kon mangan. Monggo Mas Garing dari njing ngono. Urung nganti tak pangan wis dijupuk banget terginasi panitiane. Lak disai ya. Ning saiki ora dhewe. Pripun? Lho iki dikancani karo Mbak Yuku saking Ngayuk ya. Ah iya, nggih. Dasare kita lek serasi seragame ya padha birune. Bocah kene aku ya mau kalah karo kanca-kanca Madangkara. Ah iya. Monggo kanca-kanca Madangkara ngangge abang, aku bangga kowe biru bisa rukun lah. Iya. Cocok. Yo Mbak Tatin Titot men jumeneng coba kaya apa? Nggih. Tukung. Ya, mangga ta. Ya tarik, yo.
Sugeng dalu, Mbak Cange. Inggih, Mbak Tatin. Kepanggih malih menika kalian panjenenganipun. Alhamdulillah, Mbak Tatin Lestari Handayani. Jan tambah umur, tambah cantik, tambah seger, tambah sumunar, ngemu cahya ingkang ngidap-ngidapi. Nganti entek. Napasmu nganti entek. Ngelem karo awakmu nganti. Lah biasane wong ngece jare wetenge kaya apa? Apa? Mau wetengku kaya apa? Bu, nyatane yo anu pas ngono yo pas. Ngalah nek mau tak durunge. Sterek. Senengane ngopo ngono lho, mbok rasa ngunek-unekke sik ngono lho. Ngunekne apa to? Nek jenenge wong sengit ki ndulit lho. Apa maksude? Nek jenenge wong ki ngunek-unekke apa membicarakan tentang kejelekannya itu lama-lama menjadi suka. Sing ngomong sapa? Ya kuwi jenenge carane ki nek wong Jawa ki pepatah mengatakan seperti itu. Wong sengit kuwi ndulit. Ya urung karuan. Kok Kowe karo telek sengit ora? Ya sengit. Lah ya masa terus kowe sengit karo telek kok dulit ngono kuwi ora mungkin to. Dadi jenis sengit urung karuan nek dulit ngono kuwi. Piye ta iki? Nek wong gedeng kuwi bakal nyanding ngono barang kae lho. Ya ora bakal gedeng kok nyanding. Kuwi jeneng gedeng ya gedeng ra dijak omong didoyo kok nyanding. Ya suatu saat iso ngono kuwi jenenge wong sengit dulit, wong gedeng kuwi nyanding, ora padake telek. Lah kok omongane teleke ngopo? Lah mau kok dipadake telek? Nek sengit karo telek apa ora? Hah? Sengit karo telek apa ora? Sengit. Nek sengit gak tau didulit ngono mau? Lah kowe iki lho nun sewu iki suran ngopo ngomongane telek? Loh, sing ngarai jenengan kok. Lah kowe berarti apa karo telek? Teleke sapi jenenge apa? Letong. Lah dalah, telek wedhus. Ngono aku jenenge intil. Lah jenenge intil. Lek teleke pitik. Lencong. Lah iki sinden kondang pikirane telek tok kowe iki. Iki jane kepiye ta? Wong aku ya ditangleti lho. Lah nyatane ya to reng telek kabeh to reng iki reng. Iki wae cerdas kok mong ngerteke puja perkasa ya pinter tenan kok. Yo. Pinter. Ngomongke kok telek. Lah apa? Paling ora iki ngomongke Bapak Hanafi piye carane ben iso awake dhewe bisa menghibur Pak Hanafi. Muga-muga sehat selalu. Menika samparipun. Ya nek kuwi kan jelas. Nek kan iki lagi omong-omongan karo dalange rong sida-sida kok wis andang diunekke ngono lho. Aku kan nek yo aku dandan cantik kaya ngene kok diunekke wetenge blendung apa kuwi mau jenenge. Ya dibales sono. Lah piye? Lho, lah mangane jenengan weteng karo manuk gathuk ngono ayo. Omongane. Yo diunekke. Omongan apa kuwi iso? Ayo diunekke. Maksudnya manuk ndi? Kuwi sajen ki ono manuke iki. Rene sajene ning kene. Mau jare. Lah mau nyatane ono ndoke barang kuwi sajen. Lah kuwi ono manuke kuwi. Endi? Endi aku mbok delok. Aku mbok delok ndoke. Heh? Endi ndok? Sesuk ae. Kok isa-isane. Nggih menika nderek son wonten apa ki jenenge? Kelurahan Pedalangan. Nggih menika kanun nderek son wonten Pak Hanafi nggih. Menika nderek remen saged sowan wonten mriki nggih Pak. Kula nuwun. Dulu pernah kepanggih waktu di sana dan Demak. nggih Kalih Pak Seno lho. Nggih, sak menika kepanggih malih wonten mriki. Nderek ndedonga mugi sedaya keluarga Pak Hanafi pinaringan sehat, rahayu, wilujeng lancar rezekine nggih. Amin Allahumma amin. Amin ya rabbal alamin. Sosok kaya Pak Hanafi iki sing dinteni karo para seniman lan warga masyarakat. Beliau sangat peduli terhadap lestarinya budaya. Mula jenengan kabeh kudu marem, kudu seneng lan bersyukur iso diangkat derajatmu karo Bapak Haji Hanafi. Ya seneng no wong tanggapan kok ora seneng. Lah iya Nggih, mula. alhamdulillah Ya lantaran alhamdulillah moga-moga Pak Hanafi sehat selalu pun paringi kawilujengan keh rezeki panjang yuswa. Dalah sak putrah kula warga. Nggih. Amin Allahumma amin, Lah Mas. iya mula kuwi. Lah men rena penggali Bapak Hanafi lan sedaya para warga saiki nembang. Oke. Mbak Tati nembang ya kuwi pangkur Pak Hanafi. Kuwi sekedap sik iki penting banget iki. Kuwi diwaca. Saking Bapak Haji Hanafi. Mohon lagu Podang Kuning Gubuk Asmara sesideman mati urip karo kowe. Oke. Lumayan iki matur nuwun Pak. Nuwun sewu kula buka. Alhamdulillah. Kandele. Jiro lupat mo 6 7 8 9 10 cunduk laris. Lumayan. Nggih khas Madangkara. Sik. Iki niki ingkang nembang sinten Pak Hanafi? Mbak Tatin Oje niku kalian kula, Pak. Sing nembang jenengan. Nggih. Sing nabuhi Madangkara ta Pak nggih?
Madangkara berarti khas Madangkara. Pak Hanafi sing joget sinten, Pak? Gareng oh iya, berarti karo Gareng Kitut. Ora usah dijogeti sing joget pen wayang iki ae. Ono joget ono dhewe. Oh alah ya wis. Niki minangkani pamundutan langsung. Nyo tak yang dikira nyo, kadang ndang awakmu ki lak 1 juta to. Nggih. Iki kudu adil, 500 nggih Madangkara, 500 nggih kowe. Nah, Ya to. Yakin? Engko perkara kok dem karo Gareng monggo. Sah ya, sepakat ya. Endi wong urung kok sah? Lah iya aja nagih lek sepakat sik no. Heh? Sepakat sik ya. Sepakat. Wis sepakat sik kene. Sepakat sik mergo kuwi kondang sinden anggar ngerti dhuwit kaya kotak amal marai iki. Lah ya jenengan butuh duit apa ora? Ya butuh. Lah ya mulane butuh iki ning Ning aja ndridis ngono kuwi. dadi awake dhewe iki semun mundur. ngapa? Kene bakil-ke aku. Lah ngopo? Bangane do dur-duran dhuwit. Ora iso. Kowe iki. Wah, ana jatahe dhewe. Pak, aku iki dadi nek koyo yo Pak aku ngono iki lho Pak Hanafi iki. Pak Haji menika matur sangat. Kula nek ngeten iki lak dadi penak Pak Asu iki. Dadi penak iki piye? Kanca-kanca. Pak Hanafi matur suwun nggih Pak Hanafi nggih. Nggih. Lah iki ndi lah ninggal iki duwite iki. Ya malah. Kuwi nek nganti gondol duit kuwi ana tanggoku gondol duit. Wah, teko ngarep omahku ana nganggo klambi oren terus ana tulisane tahanan gelem kowe. Ya matuk durung-urung. Matur nuwun. Menika kangge sinten, Pak? Nggih sinten? Kajenge ben Ben genah. cetha. Pak Haji Hanafi. Pak, menika kagem sinten menika, Bapak? Jauh dibagi kalih. Anu sindene? Oh, mangke. Oh iya. Oh, beres mungkin. Berarti menika kagem Pak Yaya. Nggih. Oh ya wis kono PN kono disak kono. Wis aku sentuk jatah dhewe. Lah ngerti dalang nggo dhuwit kita serik ngapa to kowe? Ora. Dalang ki pojok kurang sugih. Lah iki bakal tak ratakne rono. Ora. Oh apa, Mbak? Ora to. Ora. Mantuk lho, ora. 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 Ora, kudu mantuk ra. Lah kowe wong karo ngancam kok. Lah iya. Iki matur suwun Bapak rezekinipun ya iki. Aku wong ora lho, Kak. tansaya kebak. Aku sebagai wong lanang nek nggawa duit kaya ngene iki rumangsa duit panas aku wegah. Lah Iki ngapa? nek duit panas kaya ngene nek njupuk dadak nggawa es barange mah cilaka. Lah ngapa tak nggawa Wis es? gawa-gawanen wong wedok. Ayo wis tak gawa wae napa duit kok ora gelem nggih. Menika minangkani pamundutan ingkang pundi rumiyin. Gubuk asmara dhisik. Oh nggih gubuk asmara. Gembus asmara meneh Eh. salam kita. Gubuk asmara kok. Eh. Gubuk kupinge. Lah iki mau pamundutane Gubuk. Lambene gareng tak palu ora. Sajake kulino mangan gembus oh ya. Ayo. enak je gembus iki enak, Pak. Gembus iki panganan endi? Gembus iki panganan khas Wonosobo Yojo ya ana gembus. Oh alah, ciri khase kono. Ciri khase kono. Bedane gembus karo tempe apa? Nek gembus ki ampase. Hah? Nek tempe kuwi isih dele. Oh iya. Apik. Wih, duwe tempe ora? Maksudnya piye? Ayo maksud iki seneng. Ayo maksud iki seneng tempe apa Sik to bedane gembus karo tempe apa? Hah? Bedane Ya apa? beda. Lah ya bedane apa mau? Nek kaya to iki mula iki nek tuku gembus karo tempe iki perlu ngati-ati. Hati-hati piye? Ning Wonosobo kae ya to. Bakul gembus dimek gembuse kuwi ora nesu. Nek dimek tempene nesu. Piye? Ketok. Nang Wonosobo ana bakul Gembus karo tempe. terus Gembuse didemok kuwi ora nesu. Nek tempene sing demok nesu. lah ngapa kok nesu? Nesu. Lah jare tempe kok dele kok nesu iki ngopo? Lah ya nang nggon aku tempe ya udah didemok-demok ora masalah. Sapa sing muni tempemu? Sapa sing muni tempemu? Wih, sing gendar kuwi. Mas Dar, kamu pengen tempeku? Aja. Hah? Pengen Mas Dar? Aja. Kok Ya ada bojo aja kok tawani ngono. Nekat ning malian ora. Boten latengen kula menika wonten makanan khas Apa jenenge jenenge? geblek kali tempe bengok. Ngoten lho. Mula Yen niki- kula niki Ayo to. ayo nanggon aku tempe bengok kuwi wujude ireng. Nika enten putih-putih menika. Niku rasane jan gurih sekali. Gurih kuwi dikatekke, Pak. Jenengan nate dereng dahar niku. Urung. Benjang tenggan kula tak suguhi tempene kula, nggih. Moh ndak mutah malan aku. Loh, kamu tah Lah bengok ora. Loh, bengok menika mboten mendemi. Apa Nek iya? mriku enak niku gathukane kali geblek niku mau. Oh iya, itu gale gembus barang kuwi mau.
Iya gembus. Iya. Yo gebuk asmara dhisik diaturake Mbak Tatin. Arep ngomong apa? Aku wong barang wis ngomongke gembus karo tempe iki dadine putek pikiranku ae. Lah iki manu Pak Yaya, menika iki akad wis gedene semene ning niki dereng nikah. Dadi niki ra ngedong nek dijak omongan. Oh, lah sik bocah pancen iki. Lah nggih, niku umure lagi 24 tahun kok ya Mas. Iya. Aku iki urung pengalaman mulo aja diwarai sing saru-saru. Ora sarung ya mung tumbas tempe kok ya. Ayo tempe nek tempemu malah ora. Ya nek ngono aku ya ono tempe tenan kok. Dandi. Ya nang omah kok lha ndi? Nang omah. Urung tau tak rasake o tempe. Ayo. Ayo. Yo gebuk asmara dhisik. Ayo. Nggih. Nah. Nyingkar. Nyingkur. Wiwi tane nyingkar nyingkur. Ya piye ngono lho sing romantis rek piye ngungkrum apa piye ngono. Lho aku iki ngematke wong bawa kok. Lah iya dimatke karo di Biasane pethuk galake ra umum-umum kok iki kok. Galake ra umum. Lah galak kaya apa lek karo wong lanang jinak dek asline. Jare sapa? Jareku. Aku tergantung lanange. Lho aku wis kurang apa? Ya kurang. Kowe njaluk apa tak cukupi to iki? Dayan, ayo dicukupi yo. Jajal saiki nek umpamane aku dadi bojomu. Heeh. Aku njaluk omah. Cukup. Piye ta? Aku njaluk mobil. Cukup. Aku njaluk motor. Cukup. Ngono ki jenenge nyukupi. Lha sing penting tak cukupi to. Max, maksudnya nyukupi ya ditukokke ora muni cukup. Gablek duit apa wong aku ora duwe apa-apa kok. Salah kowe gelem karo aku. Ya iki guru umpama kok. Aku yo gah karo kowe wong gur cilik ngono. Lah. Cilik nek sogok ndelosor kowe. Weh. Ya maksudku iki rasane sing disogo, rasa. Gareng. Ya cetek geni ae. Rasa Mas, rasa. Ora ngepaham urung nikah ngomong. Ling, iki ora sang ngandani. Ngene iki pengen ngepaske ya. Lingsem yen mutan lelampahan tresna tulus nadyan ingku buk asmara. Gubuk asmara Pak Hanafi nggih. Nggih. Monggo Mbak sisan diaturake. Yuk, gubuk asmara katur Bapak Haji Hanafi. Sugeng laras Bapak. Yen liwat aku kelingan kebek kae biyen tak keleren ning ngecak kabak tulisan warna abang
jeb-jebane Cahyo, sapa jenenge? Sapa? Cahyo kon tadi. Noval Cahyo. Iya, Noval Cahyadi. Noval Cahyadi ya. Mula Serawunga. Sing jenenge dagelan kudu update, ngerti. Wah, jam-jaman anyar ngene-ngene iki ngono kuwi. Ya ya. Ding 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 ding. Aku kaget. Ayo saya dipasne baleni sing kere dhewe, Mbak. Kere dhewe. Ya jurang peng. Iki ben ngepaske. Oh iya. Kaget aku Mas. Jajal ya. Jajal sik, yo sing kompak, sing apik. Catatan sajroning ati. Catatan lentor. Sayang marang ati. Pas ayate kaya arep pitik arep ngendhok kowe malan. Ya jenenge Trisik iki rak ya mung sikile tok ngene kok sak ngene-ngene. Iki sing jenenge budaya. Budaya iki budidayaning menungso. Piye carane awake dhewe iki iso budidaya piye ben supaya regeng. Manut iki dadi iki wirama wiraga wirasa kudu klop. Wah iya. Ning lek mutlising iki lho kaya arep pitik arep ngendhok iki lho. Ha iya. Nek Trisik sikile tok. Aja saiki to. Den den tak dan den den tak dan den den. Hop lagi hop. Lah iki lho. Hop. Iki lho. Lisekmu lho. Budaya iki joget aja ngisin-isinke sampean Mas. Lho iki kaya sik Mbak Tatin. Jare sarjana seni nasional SSN. Ah iya nek ora kaya ngono kuwi ya. MSN jare magister seni nasional. Kudu SNI aku. Helm kok aku. Apa? Dosen. Lah iya, aku Trisik kaya ngono kok ngisin. Iki Trisik. Sik.
Iki Ova, budaya. iki sing sarjana seni lulusan tari, Tari, tenan, iya. original. Ngadeg Iki aku yo tari ngendi sembarang aku wis iso, Pak. Wong remeh salangan sik, sampean. engko contonen. Ayo, Pak, ngen tlisik kita, Pak. Ayo. Nah. Trisik. Wah, Ose, kowe iki Iya. mau kowe arep PT ngendhog saiki Iya. arep memeti ngono kuwi ora. Ayo. wong karang ra tau menang sing kaya ngene, Cek. Sabar dhisik ora. Ya, dadi awake Stop. Tak ajari ini ngene. Pertama-tama mendak sik. Nah. Mendak sik, mendak. Oh, berarti- Reng, mendak. Dadi ya mendak siji, mendak loro, nyewu baru kuwi. Wis jenenge wong dong ora. Pak, piye mendake, Ganti Mendake? salah, Reng. Ngene lho. Kuwi lho. Nah, kuwi. Nah, mendak. beda. Ngene lho. Lah kowe. Terakne. Tirokne, tirokne, ditirokke no, Mas. Dan Mendak. dengkule. Oh, ngono. Dengkule kopong ngono ora. Kuwi kerendahan ya. Kendeken kuwi. Aja ndak. Sepiro, Pak? Iki Sepiro? dengkul cur-curan padake. Sakmene lho. Ah. Seret. Seret masuk. Seret. Ayo. Anjay. Anjay. Nggo kaya ngono barang, Pak. Ayo, anjir ayo. Ngene iki sebenarnya anjay, ngono anjingmu. Saya saiki Mbak Tatin ya, Pak. Sing terakhir, Pak. Ova sing Oh, iya. joget. Gareng nyawang sik. Aku nyawang sih, Pak. Nyawang sik, engko diterokne. Madang kara pada ngisi-ngisi. Ayo ora ngisi-ngisi. Catatan sajroning ati. Catatan Sawang, sawang rek. saya merhati. Oh. Modar selentak jaran kowe ora. Ayo. Ono kuwi. Yo, ngono kuwi. Terokne. Ketoke kaya jaran wedok kowe ya. Dadi Ayo. gerigingan. Apa jaran rek sing kaya ngono kuwi? Lah wong jarane ngene to. Kena gerigingan apa? Kuwi apa jaran Lani kowe? ora. Sip, iki jenenge sapa, Pak? Hah? Jenenge sapa? Ova. Sip, seni tari iki. Ha sini tari. Apa? Apa kowe? Seni tari. Tari apa? Trisik. Trisik. Ayo. Terokno Ova ima. Ayo. Dendeng tandan. Nggo tabuhan to, tabuhan. Tabuhan. Aku baleni terus iki. Yo terus tekan kok. Nanti saisane iki, mbok Iki sapa kan lek apa? iso baleni. Paling apik baleni saka talu wae apike. Aja. Tak mugi ngrenggokno. Lampangane bolan-balen yo baleni saka talu wae, Mas. Lah ora kok majemuk mau no ora ya. Kok iso mau ya. Cak kene ya. Ora ya. Ya Pak, ayo. Catatan sajroning ati. Awas. Saya Mendak. ati. Urung. Hop, Sek. Kowe tak nyepelekke karo Ova to. Iki penari